Senopati ngendi? Mantan Senopati Mojopahit. Wis ngerti yen kowe iki biyen Senopati Mojopahit. Loh, kondang to sih. Kondang jeneng pira? Mas Layang Seto. Karo Mas Layang Gumite. Ning saiki aku wis ora balui Mojopahit. Lah ya wong kaya kowe kok ora duwe isin. Lho, isine manggo ndi? Kowe wis gur manuk saka Mojopahit, lho kok tekan kene meneh. Loh, aku golek bola. Aku golek kekuatan. Nyatane prajuritku lembu kabeh. Oh, lha kok cilik-cilik kae. Iki cilik Pak. Iki mas tak sponsorno. Seto Komitir. Nggih. Cetamu tekan kene iki nyap. Lho. Aku arep gawe geger. Rusak Mojopahit. Mergo aku ora cocok. Ora cocok nggih Aku kula. ora cocok Mojopahit. Senopati kok dipecat. Seto Komitir kok gawe geger. Inul, aja inul. Bolono oke, putus lebar bolono oke. Wes, minggir. Inul. Tak mlebu Aja mlebu melu katon nggih. Boyo cukup. Seto Komitir kok arep gawe geger nang Mojopahit iki. Wani karo Seto Komitir. Senajan wong telu. Tak kepiane ra mundur. Sri
Pinter nek ngono kuwi. Nah, Ora usah kaca sampeyan. Nek klono bali putus lebar. Oh. Saiki sing baku ya kuwi kencanamu. Kencanamu. Kowe wani. Mboten no. Kene ora. Sampe nyekep wong Mojopahit. Mojopahit pun kenal kali kula. Oh ngono. Ketarik. Wong Jombok tak tolong. Ayo. Banjur ana ngendiake dhewe ndene Kakang Damar Wulan. Wis suwe kira-kira wis ana seminggu luwih 7 dina. Nganti temeka ana ing satengah alas uga kelawan aku. Nganti aku mikir ana ngendi papan dununge Kakang Damar Wulan yen to nalika semono dheweke kandha karo bapak yen to dheweke tumuju ana ing Mojopahit. Ing iki wis suwe ora ana kabaran yen to dheweke wis mukti apa mulya apa mati. Yen to sik urip kudu diparing kabar ana desa. Kabeh keluargane kan duweni bapak lan guadi seporo aku lan kowe. Jelas. Ya kuwi sing nambahi biwing ati. Wis suwe Kakang Damar Wulan ninggal ning padepokan tanpa pawanten. Iya yen to Kakang Damar Wulan kuwi isih urip. Nanging yen to wis tumekaning pati, apa ora sansa mbedhung rasane ngae dhewe Kakang Tilangan. Ning kowe aja mikir sing kaya ngono. Merga Kakang Damar Wulan ki kadange wong loro. Kadang sing kang pernah tuwa. Aku dedonga saben-saben dina, mbok menawa Kakang Damar Wulan kuwi ning di papan dununge, dheweke mbok uga wae uripe tansah mulya. Kula pirsa. Yo diantian wae. Dasare sak pinggire ngalas malah kaporo awake dhewe iki lagi lelenjangan arep leyeh-leyeh malah kaporo bocah wadon ditakoki sisik Iki bangsane lelembut apa jalma menungso didemek lembut apa ora coba takonono sik Ni sana sapa sing dadi jenengmu sapa Riris. Oh, jenenge Riris. Aku kudu Kirangen. Kudu Kirangen jenengku. Diwanake aku kudu Tilarsa. Kowe lak yo menungso to. Nggih, kula menungso. Napa dipeta? Ora ngono. Gene aku kok ndarben pitakon sing kaya mangkono jalaran. Gumun rasane ngatiku.
ana sak taeng alas kok ana bocah wadon nledang kaijenan tanpa kanca rowan. Kemarep ning endi? Jalan-jalan. Kowe arep jalan-jalan to? Piknik piye jalan-jalan. Riris. Nggih. Kok kowe kaijenan kowe kuwi ndarbeni katresnan apa ora? Ora duwe katresnan. Kowe isih prawan. Nggih. Isih prawan. Ning nek aku nyawang kelawan kowe Tilarso, Piye? bocah sing durung pati umur, nek nak nyawang wong wadon sing ayu, ketoke kok rasane kok kudu nyerot wae lho, bacutke. Bacutke. Riris. Nggih, napa? Ora teges aku ki kumolancah. Aja mbok senggo aku wong lanang sing lelameran. Nanging aku ora bisa nyirai rasane atiku. Senajan to lagi sepisan iki aku ketemu kowe ing papan kene. Kowe wis bisa nuwake rasa tresna sajroning atiku. Aku seneng karo kowe. Iya, apa seneng karo aku? Iya, aku ape seneng karo kowe. Kowe yen dadi katresnanku, mengko yen jalan-jalan tak temani. Tak kancani. Ya. Rene. Riris, Apa seneng aku? Heeh. Ora mau ngomongke aku sing seneng karo kowe. Nanging sedulurku uga seneng karo kowe kandha to. yen ngono lantip panggawe tamu. Aku ngerti apa sing mbok karepke Kakang Grangin. Yen nyawang lirik ing mripatmu, esem ing lambemu. Kowe ya kesensem karo bocah wadon iki. Aku tak takok dhewe. Iya, takoki Riris. Nggih, napa? Yen to sedulurku Tilarso kuwi nembung Bloko Suta kelawan kowe, lah nek kowe nampik utawa ora seneng karo sedulurku Tilarso, ora dadi apa, uga aku ana ijole. Kowe milih siji lan sijine ora dadi apa. Aku ya ora kalah bagus karo Tilarso. Nggih. Aku Tirangen. Milih siji. Wong loro seneng karo aku. Wes ngene wae. Ngene wae piye? Ngene wae piye? Kowe kali tak ju sapa sing menang dadi bojoku. Aja gusa-gusu. Dipikir luwih dhisik. Nah, dipikir luwih dhisik. Umpama to kowe ora nampa katresnanku, aku lila legawa, waton katresnane sedulurku kuwi mbok tampa. Coba sawan sedulurku. Yen malang grek kaya ngono, eseme lambene, Aku tak melok ngrayu. ya rayunen. Wis yen to kowe gelem nampa katresnanku, aku janji kelawan kowe bakal tak pek bojo, bakal tak lamar nganggo apa wae, sak njalukmu bakal tak turutin. Aku gak gelem. Ijek ora gelem. Piye? Dipaksa apa coba-cobake? Ini Kakang Grangin. Roncenen tembung kang endah. Kok menawa bisa nunturake katresnane Riris kanggo kowe lan aku. Sapa manis? Kaya kasih
Sopo sing menang undungane kowe. Nggih Kakang Krangin. Kowe wae sing ngalah. Bot-bote katresnan, bot-bote wong wedok. Kowe nganti dikaya ngono wadon pegel benak serah karo aku. Kula saka kuwi Kakang. Tinimbang meran aku cengkah. Prayogane riris ulungke ning tanganku ae. Dimen dadi katresnan. Gedhe katresnanku karo Riris. Ewon dene Riris kuwi wis gawe adon-adon sapa sing kalah lan menang bakal katompo. Ning kowe nanti bonyok raimu, mending bali wae ngalah. Oh, kowe sing ngalah wae. Mikir apa? Kowe sing aku tak bas iku. POP. Benpo semenang benoten sing kalah mo. Kowe aja melu-melu perkara tak iki lho. Iki lho iki ten mawon. Ora ono sing kalah ono sing menang iki sing gelut mo. Lho ngono ngene kok. Bapak terusno piye? Beglep to, wis lho, awake dhewe iki totohan mawon. Sing kalah sing Kowe iki kula pun ngertos, kula pun nginceng. Wong loro niki to mo. Wong loro iki doyo-doyokan wong wedok. Ya dia. Kene le. Gon. Jenengmu sapa? Kula Tiarso. Sing kae. Kok tirangen. Persoalane apa? Persoalan apa? Persoalan kok persoalan. Aja ngono ah. Bahasa Indonesia. Perkarane nopo Mas? Wis digeri to? Sampeyan sing ngoten kok. Kudu Tilarso. Kudu Rangin. Perkarane apa? Tak kira perkarane. Perkarane niku wong wadon. Mboten apa. Kakang kula niku mboten gelem ngalah. Zulur. Kakang kula niku. Lah niki mirip lho. Wis sewani iki kok mirip. Sewani iki. Lah ketek wedoke nanti. Lho nek ono kene tukarane. Riris wong payu wae gak ono. Perkara wong adon gampang. Nggih. Iki rembugane apa perkarane? Kula niki janjane ajeng madosi sedulur kula ingkang nami Damar Wulan. Ya. Nggih. Lawan dalan niki wonten bocah wadon. Kula seneng lho Kakang kula seneng. Lho kula ken ngalah kok emok. Perkara wong adon disenose. Sedulur jenenge Damar Wulan. Saiki manggon ning Majapahit. Kabare kados ngaten. Kudu Rangin. Nggih. Dulurem sapa? Dulur sapa? Damar Wulan. Lho, padha dulur Damar Wulan. Nggih, tenan. Nggih. Wah, yen kaya ngono, kowe klebu anakku dhewe kowe. Anakku dhewe. Sampeyan kok wae sampeyan acara kene. Lho sampeyan
jenengan kok ngaku-ngaku wong tuwa kula niku nemu pirang perkara. Sampeyan niku sinten lan saking pundi? Aku tak cerita sik. Nggih, tos Pak. Jenengku Lo Gendek. Lo Gendek. Nek saiki mantan patih. Nek biyen mesti ora ketang durung krungu, durung ngerti piyayine. Ning suarane wis krungu. Oh, yang jenenge apa? Ingkang minal ya patih. Lo Saiki wis ora minal-minul. Jenengan kok sampeyan. Saiki wis minal-minul ya. Ngono ya. Sakandane ya kadangmu Damarwan ku tenane wis dadi putra antukku mula kowe tak rengku kaya anak dhewe. Oh, mara tuane Tuane Damarwan. Kadang kete, kadang kete. Wedok sing jenenge Anjasmara. Iki dulure Seta dalah komite. Oh niki Aku sing tuwa. oh Seta, kowe Seta. Kowe komite. Oh kan. Iki komitire iki setane. Nggih. Kowe malah ngino aku. Lah yo bener to. Layang Seta, layang komite. Iki komitire iki setane. Yo dikeki layang Seta. Nggih. Setane iki. Damarwan tak jodak karo anakku wadon jenenge Anjasmara. Ning sing dadi ratu Majapahit kuwi wong adiku. Seneng anakku wadon Anjasmara. Wong wis duwe bojo, ora entuk. Malah kapara dene haki gulurmu lanang Damarwan wis pateni dening Brawijaya Majapahit. Waduh. Sedih aku. Lah kok sampean mboten sabilo karo Lho, Kakang lho, Damar. lho. Sampean Iki yo iki perkara sabelo. Dadi krendul. Tanding kalah. Dulurku Damarwan saiki aku dipecat. Sampean sabilo Kakang Damar. Sampean cak. Kula pengen mateni wonten pundi papan dunipun Brawijaya. Ana kraton Majapahit. Majapahit. Ayo, Majapahit. Wis dadi mantan. Lho kok ngeri pikirane piye? Jasno. Nek padha goblok lho kowe. Ha iya. Aku ayo Brawijaya kok datane. Wis gawe